panjenengan pirsa menapa kang kados lekas kula ngantos kula nyepalani dhateng Adipati Timur Laut. Cetanipun kula tresna gampangane. Sang Jutaratu, saat menika panjenengan mutusaken sinten ingkang kapilih. Nuwun dalem sewu. Pancen menawi panjenengan uga tresnani dhateng panjenenganipun. Senopati Pancaka lan Pancana uga tresna marang ingsun. Nanging ana ing papan kene panjenengan kinapa siji lan siji. Ing mengko bakal entek ing pedal. Sampun jenenganipun bakal nganakake giri Patebaya. Menapa sambaran? Sok-soko wae sing bisa nyuwanake tumbak napa rangsang marang jenenganipun. Ya kuwi sing bakal kabeh wae para priya sing bakal ngersake marang jenenganipun. Yen pancen sapa bisa nyuwanake tumbak napa rangsang marang jenenganipun. Ya kuwi priya sing bakal tak sultani. Bakal nangkeni
swasana angin boten kados adat kumpian. Teningalipun wonten sesiripan saking jawinipun gedung pusaka. Sak temah kula sayah lan kula Tombak Nagarangsang. Kuwi pinangka pikukuh ana ing Kraton Medang Kahuripan. Nek nganti anes banjur sapa sing tanggung jawab? Asih jawab. Ing ari kalungguhan aku mundhut kelawan kowe. Bukan Tombak Nagarangsang. Ana kedadian apa iki? Tombak Nagarangsang aneh saking pangkat Nagarangsang. Nagarangsang pinangka pikukuh ana ing Medang Kahuripan. Nek nanti Nagarangsang kayanes urung tanggung aku mongko. Asena. Kok pelerno marang pajuban. Ora ana gunane kowe urip, kowe kudu mati soke. Selamat Naruto. Nyadong duka ingkang tanpa pepindhan sinuwun. Ngaturi pirsa entowah ing Kraton Medang Kahuripan. Tombak Nagarangsang sak menika anes saking tangan Tombak Nagarangsang. Asena jauh. Joko Medang sawetku. Wis kok akan jauh. Kula niki iso maca bak ing pangrasa. Pan guru kula wonten sak liter punggol goreng Medang Kahuripan. Iku sengaja songsong kae bawan judel dadi kalung sun ratu ing Medang Kahuripan. Kakang utama paring dawuh ora dadak pintrung bodho iso maca. Ora selak batin dika kakang. Ilangipun Tombak Nagarangsang dika sintaken piyambak. Sinuwun jimat pepundhen. Sabtu kuting polang kalih rekma pinarasa. Wonten wonten seratahipun manah sinuwun. Kula nggih mongso anggilaken. Nepengenaken dhateng Tombak Nagarangsang sinuwun. Jumbuh akan dhateng sumpah lan prasetya kula nalika semanten. Yen to sisa-sisanipun gesang kula adhekaken wonten ing Medang Kahuripan. Kakang
menawi gedung jroking dipun jajaki nanging batinipun sesinten mangertosi. Kula pun jan kepengin nelegai kraton ing Medang Kalipan, monggo Kakang. Nanging nganggo watek satriya menawi madhep katon kedadan jenengan dika menawi monggo katon kegelem. Boten selak awon jenengan dika. Ari kula alang tawi krama kula suwun pinangka garwa Lestari. Dika gunakaken likung saking wingking kepengin songsong kaibon ing Medang Kalipan. Kepahakan sakihtosipun boten wonten seratanipun manah. Kula ame-ame ngincer dhateng kawibawan wonten ing Medang Kalipan menika boten. Umpami panjenengan nggih pirsa. Kula lila lan legowo. Kalawan kusumaning ayu anantawi kapanggal. Jauh kali panjenengan kirah ya pangeswa. Kanggota. Dadi manungsa kebaik pangrasa. Mula piksara pangrasa wani sapa sadaya pangalan tama. Dak ketemuan. Wibeda kasta. Yen to kasta satria. Beda panjenengan dipakaken kasta sudra. Lamun kok jembatan toko putrang kula. Sengara. Panjenengan kagungan dasukate kono Medang Kalipan. Ngaten Gusti Jangkari. Kula kurang tikai bawa. Kula terus mlaku Medang Kalipan. Jenengan kita kula angkat napa patih nartama di Medang Kalipan. Panjenengan dalem unggah ageng dadak kula. Tepakan dados mitra panjenengan. Kula tasih kepah. Bekas panjenengan nalika semanten. Sumpah ingkang kalestanan. Saboyo mukti, saboyo mati. Sikon Prabu Rangga Mukti Narutama. Niku kosong wangsulipun muktinipun Narutama. Mukti panjenengan angin sipun. Kaya-kaya panjenengan sasampunipun dados pengayoman. Mengalahkan datang sumpah ingkang kawasa. Mukti dulune sumpah tiji-tipe mati siji mati kabeh. Sampun karo Papa angkat wong patih nang Medang Kalipan. Ora ageng dalam bulanipun. Sing kok sumpah kados ngaten. Sarta rasaken
Nanging boten ngerti yo. Batin diko kependusuk sak pikir dateng kula. Tangan pertama mengpiringake. Lakon pedang kalipan tanpa kakang utama melaku. Singgul Prabu Welah. Menapa boten kaduk dawuh pangandika dados. Wis tak timbang. Wis tak timbang. Kira bapak bisa. Mesti kula wonten ing pedang kalipan. Boten dika katokaken. Nggih. Boten napa-napa. Jeneng panjenengan sapunika sampun dados kayoman. Nek yen to panjenengan ngertos dhateng lembaranipun sejarah Erlangga tanpa rata. Iku boten saged dados pengayoman. Katuran kersa Singgul Prabu Erlangga. Nalikane dika sami-sami kejawa. Sumpah ingkang katulis wonten sakebetipun manah. Pundi yen to Singgul Prabu Erlangga dakwa kalih Narutama Allah kalih Ananta Wikrama Tunggal Dewi Rentu kok umpama kula kersa daun kalih Ananta Wikrama Tunggal Dewi boten kejenak boten kejenak kan dadoh Ananta Wikrama Tunggal Dewi ning Narutama. Menapa sampeyan menika kalih jahat? Nalikane Singgul Prabu Teguh Darmawangsa. Nanakake impah tebaya. Marang sapa ingkang bisa musandani putrane Kekaran Ananta Wikrama Tunggal Dewi. Sepisan bakal didhawuhake sing kaping pindho niki dadekake pengayoman ing pedang kalipan. Apa kowe? Ora. Ning Narutama. Ning mergo Narutama ngrumangsang. Yang kastane Narutama menika kasta sudra. Teman Ananta Wikrama Tunggal Dewi. Kula pasang akeh kalih kejenengan. Nanging Singgul saklimah dawuh panjenengan niku penyenggol dhateng rasa kula pedang kalipan tanpa Narutama lah boten apa-apa. Gede padahal lawan kowe Narutama. Menani Ananta Wikrama Tunggal Dewi. Ora bener kok kebebasan kondel putih. Kowe kurang akal. Kowe jadi bertuah. Yaitu bak ora bisa. Iya. Pertama. Aku sudah ora bisa cengkang kangkung Narutama. Lihat. Sapa pedang kalipan.
Nembe kemawon kula pinanggih kalampun Kakang Narotama. Paturyanipun boten saged saged. Tenanipun wonten menapa, Kakang? Dadi Indra Prabu. Jajeng Narotama. Ojo kaget atimu. Ari kalenggane iki Kakang Patih Narotama dak undung saka medhak. Lepatipun Kakang Narotama menapa ngantos panjenengan senunduk kalampun Kakang Narotama saking Kakang. Menani pun palambang kajayan ing pedang harupan. Yaitu Mbak Nugrang Sang Anis saka pelanggan Gedong Pusaka. Pun Kakang depan Limbo. Kang ngatake Mbak Nugrang Sang Kakang Narotama. Mergo milik kalumban ana pedang harupan. Pun sewu Kakang. Menawi kula panjenengan gadhah pangkat ingkang agung dhateng kula pinten. Monggo Kakang. Monggo Kakang. Ajeng sangat laku-laku Kakang Narotama dhateng panjenengan. Rikala kula nandak saking pinten ingkang saking sajan. Kakang Narotama. Kakang Narotama panjenengan boten saged jauh kaliyan. Ugi panjenengan boten saged menggah dados pedhang. Kakang. Monggo kanjeng sedherekipun. Jajeng antawi Pramat Gading. Sama-sama. Ing semuge belani Kakang Narotama. Kula saged maca jajeng antawi Pramat Gading. Tolong waris kampung iki. Ora siap radenmu. Kowe terus kok alan Kakang Patih Narotama. Iya. Cukup. Ana tamu-tamu Gading. Teradak tembung lawan jaring sun. Ratu mendang karuman. Yen kok belok larang Patih Narotama monggo. Kuwi tuwa sing lakon. Nanging maksud dal oleh pedang karepan kula nyelaga. Lamun kok rekas tukan penjaring sun ora apa-apa. Dina iku keminggat saka pedang karepan. Ananta, ya, selamat. Prabu Erlangga Wajana kapena lungguh cinggirangan silo tumpang. Aku Hadipati Sulap ingkala aku nantang karuku yen tombak Nugrangsa ora mbok paringake aku ing pedang babiui batang saestu. Rangga. Kowe ratu sing ora duweni rasa kamanusan. Kowe dadi pengayoman
Perkarane iya. Ngaturi pirsa Bapak. Sakmenika kula pun boten dados patih. Kula katundung sinuwun Prabu Langgai medhang kawritan. Kaya-kaya pun boten wonten ginanipun kula ndarma betekaken wonten ing medhang kawritan. Kok ngono kowe ora nggugu marang ucapku piye? Aku tau ngomong rekoso ngarep enak omong. Nek barang wis ngrasake enak arep bali. Nanging sinuwun Prabu Langga boten saged ngugemi aturipun sumpah ingkang papan wonten salebetipun malah. Sik to perkarane kok gedhe banget temen. Kok nganti kowe mutung atimu kogel. Nuwun sewu Bapak Lang. Estunipun perkawisipun boten ageng. Perkawis awit ning dipun ageng-agengaken sinuwun Prabu Erlangga. Banjur perkarane Sakmenika bentuh wonten ing pedang kauripan tumbak Nogorang Sakanis saking pedang kauripan. Benar aku sing ngarani perkarane ora gedhe. Nek kok nganti wilangake marang gone Sapoto. Seboyo mukti seboyo pati. Coba ilingo ya. Nggonmu kedarang-darang saka enggali blereng. Nganti ing tanah Jawa. Kowe bobote padha nuake rasa seduluran. Sanadyan piye aja nganti pisah. Uga aku nekseni sira lan Erlangga ibarate dodong suruh. Nadyan rumah kurpe beda. Rupane nanging lamun digigit padha rasane. Kaya dening glali iki nebyur kulut. Ya mergo banget rengkete. Perkara menane nggonmu sumpah mau. Apa sira ora ngerti lakon kae? Nuwun sewu Bapak Barada. Kanggo yen to Bapak Barada menika ndak kula ingkang lepas. Nanging ngaturi pirsa. Nek kula pun boten dipun ginakaken. Sampun kalih icalipun tumbak Nogorangsa sepisan. Kula ingkang dipun dakwa. Dungkap angka kaping kalihipun. Kula dianggep ngrong-ngrong dhateng kawibawan wonten ing pedang kauripan temahan. Sinuwun Prabu Erlangga mentala kalih kula mocok palungguhan kula nundung kalih kula. Arep diarani sedina kaping 7 wakon kowe ora nglakon ra ya wis ana tetembungan becik-becik ora. Coba apa kowe tegel nabianu kewa? Kae wis nyindur, kae wis dhuwurmu. Pedhota kali gedhe ora pedhot lawan sedulur. Pun kersane. Mergo sinuwun Prabu Erlangga sampun keladuk atur nek pedang kauripan tanpa utama mah. Ngono, kowe tegel tenan. Kowe tegel tenan. Kene ya. Ngantama Kula kanggo balekke kajayan ing medhang. Nadyan saiki sira ora bali. Nanging aja nganti lali nggonmu tumpah. Sawetara iki kowe melono wae. Nganggo nyandang nyucuk. Kowe nganggo jeneng Utut Ramono Sekti. Arep kepiye aja nganti sira tegel.
pamane sira tetel yaktinipun salamipun manah boten negelaken. Ning kok menawi kemawon sedaya kala wau panjenengan amrih pisah agen anggen nang lawan suku-suku.
sajangkat tanding mau. Pasuryane ngabang branang pindho sekar lalar. Bapak, Wonten menapa? saestunipun wonten Hadipati Timur Laut. Piyambakipun nyuwun gentuah wonten ing Medang Karipan Kyai Tumbak Dogorangsang. Kita gondeli satemah. Nantang tangkep jojo kantang bau kaliku. Napa panjenengan boten waloka menawi Tumbak Dogorangsang sampun boten tumandha. Menika boten kirang-kirang anggen kula ngendika. Nanging kagobot babar pisan boten. Lajeng salajengipun Rayonipun kula menika kalempatan Deyoso. Kula dipuntikis kalih Adipati Siung Laut wonten Kaneman. Ingkang paring sanjata pikulan kali kula. dirayune kesehatan sampeyan ora ditulungi sampeyan. Badhe kula paring sulih dereng wonten kampungan saengga piyambakipun ana saka pangarepan. Ngaten menika paminipun. Lah terus patih wonten pundi narta. Kok boten sabela kalih sampeyan? Pangapunten nggih. Kakang Patih Narutama Ya nggih, wonten pundi kok boten sabela kalih. kula tunduk saking Medang Karipan. Upaminipun medang senten putih narutama. Semara dedak. Terus panjenengan ndung kaliyan narutama niku perkara. Dasaripun milik gendong lali. Kakang Nartama boten silak batinipun Allah. Dateng kan antawi kawat tunggal dewi kok wujud menapa dados karo Prameswari. Bisa saged nggih. Kaping kalihipun kula niku kebaing pangarsa. Kakang Nartama niku awal dateng nang antawi kawat tunggal dewi sehingga Kyai Tumbak Dogorangsang dipun singetaken. Oh, sampean dapo Narutama nyingetake pusaka. Sampean ngerti ta ora? Menika namung pandulu kula Ya, kandak wae iso bener iso itu. Lah nek bener mboten napa nak kliru.
Sing kapinginan sinten? Tur malih. Narutama kok melek kalih Anantawi Rama Tunggal Dewi. Nalare kados pundi? Upamaya piyambakipun menika tresna dhateng Anantawi. Ora lagi saiki. Biyen wis dadi bojone Narutama. Eling boten. Wonten lakon-lakon wonten ing medang kauripan. Lakune sampean kalih Narutama itu kathah banget. Nggih ta mboten? Rikala putri bisu sinten nambani sampean Narutama. Nek ganjarane dipun. Niku napa mboten labuhan kan? Abah. Rikala saking Bali panjenengan pelunta-lunta. Kalih sinten? Narutama. Neng napa? Sampeyan pun ate sumpah sebaya mukti, sebaya pati. Bener sampeyan niku. Anantawi semanten ugi wong sing duwe negara, sing duwe omah, sampeyan iki tamu. Lho kok nundung sing duwe omah. Kula saged makane sampeyan iki diwenehi ati, rokok lamelu diwenehi dunung ngendhek lumbung. Waduh. Kowe kelempet. Sing kok tegel menulung dateng Anantawa sing Anantawi Rama Tunggal Dewi. Panjenengan sepisan kedah laku kang utama. Kanthi laku Kang utama. lajeng Seneng Badono Triya. Wong sing butuhake. Kaping kalih sampeyan aja nganggo sandhangan aku. mawi Kudu nganggo sandhangan cara desa. menika kan sarana Dene naminipun panjenengan ora usah nganggo jeneng Prabu Erlangga. lajeng Ngangge jeneng Utut Pramana Seta.